Ndereke daerah Tirtomoyo, Pak. Mboten, asmane dusune. Oh, Jeneng Kalireno. Kalireno. Kalih ding mriku nika sami. Sami niki, nek mriko Jarangan Ploso. Mboten, sing sebelah mriki. Nggih, sami niki. Oh, enten pinten griya mriki? 9, Pak. 9. Niki paling ler piyambak nggih. Niki apa keng peken apa? Oh, sadean. JJ kalau tak mendet mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sejahtera untuk teman-teman semuanya. Kita ada di Bandungan, wilayah Kabupaten Semarang. Kita berada di kawasan wisata Cepogo Peace Park. Dari luar Jawa, foto-foto lihat di lingkungan istana. Kita ada di Dusun Sanggrahan, Desa Hargantoro, Kecamatan Tirtomoyo. Teman-teman yang sedang trekking ada masih di belakang, kita siap untuk naik ke atas. Tetap tabah, semangat, tawakal, ikhlas dalam menjalani kehidupan. Pasti ada solusi dalam setiap permasalahan. Salam dari perantauan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sejahtera untuk sedulur-sedulur Pawarto Deso yang ada dimanapun berada. Semoga sedulur-sedulur selalu dalam keadaan sehat, senantiasa diberikan keberkahan, kemudahan, dan kelimpahan rezeki. Bagi yang sedang dalam sakit, semoga segera diberikan kesembuhan. Oke, kali ini kita ngetrip lagi di salah satu wilayah, kembali ke daerah Tirtomoyo, tepatnya di atas pegunungan. Saya sekarang berada di perbatasan Sidoharjo dan Tirtomoyo. Ini ada satu wilayah yang cukup unik karena selain di atas pegunungan, wilayah ini juga hanya memiliki 8 rumah. Bagaimana keseruan kehidupan di atas pegunungan, aktivitas dari warga dengan 8 rumah di atas pegunungan. Simak terus channel Pawartos Deso. Dan jangan lupa bagi teman yang baru bergabung atau menemukan channel ini, dukung channel kami berkembang dengan cara tekan tombol subscribe, like, komen, dan share ke media sosial rekan-rekan jika ini memberikan manfaat yang positif bagi teman-teman. Jadi ini lokasi yang kita datangi hari ini. Tampak suara motor dari kejauhan. Ini salah satu rumah. Dapat kita lihat pegunungan di atas sana yang membentang dari ujung barat Pulau Jawa dan Jawa Barat dan Jawa Timur. Mendet video mriki. Mriki niku ndereke pundi? Napa? Ndereke daerah Tirtomoyo, Pak. Mboten, asmane dusune. Oh, Jeneng Kalireno. Kalireno. Kalih ding mriku nika sami. Sami niki, nek mriko Jarangan Ploso. Mboten, sing sebelah mriki. Nggih, sami niki. Oh, enten pinten griya mriki? 9, Pak. 9. Niki paling ler piyambak nggih. Niki apa keng peken apa? Oh, sadean. JJ kalau tak mendet mriki. Jadi warga yang baru belanja di pasar. Jadi informasinya malah 9 rumah. Yang ada di Kalireno, Dusun Kalireno. Kita nanti akan turun ke bawah, kita lihat di sebelah sini. Nuwun, Mbah. Kula ler gunung Sidoarjo, nggih, Darjo. Oh, Darjo. Nggih, mendhet video Kalireno. Ajeng teng pundi? Niki mengke ajeng ten Tirtomoyo. Oh, teng Tirtomoyo. Nggih, nuweni mbahe ten Ngrejeng. Ngrejeng. Nggih, anu pundi niku? Kayangan. Oh, Kayangan. Nggih. Niki tesih Jawa, Mbah, mriki. Hah? Tesih Jawa. Tesih. Oh. Lah, mriko mboten Jawa. Ndek wingi niku namung gremis. Oh, niki Jawa mawon kok mboten enten terange. Lah nggih. Gek niki tanemane napa niki? Tanemane napa, Mas? Ang ditedani kethek. Oh, kathah nggih ketheke. Lah niki mememen kula dekekne mriki. Oh. Kethek. Oh nggih. Niku jagung niku nggih tedi kethek. Nggih. Nggih, bareng riyen kok tak mendhet kabar mriku. Oh. Mangke sanek hotel mampir malih. Nggih. Kek niki sing sinten ngeterne? Niki sepedane ten mriku. Niki mendhet gambar riyen. Bareng riyen, Mbah. Monggo. Jadi itu tadi yang sering dikeluhkan, apa namanya, serangan monyet. Kita lihat ada satu musola. Ini kalau di sana itu sudah wilayah Tirtomoyo Timur, jadi terhalang untuk kotanya, terhalang bukit yang ini, bukit yang ini. Kita coba menikmati suasana di Kalireno. Sunyi, terasa sunyi sekali. Ciri khas dari rumah-rumah di pegunungan. Hampir tidak ada polusi suara. Coba kita turun ke bawah. Kalau kita lihat mayoritas penduduk sini tetap berkebun karena daerah yang cenderung tanahnya banyak batu, sulit untuk ditanami padi. Kalaupun bisa mungkin tak ada hujan. Tapi kalau melihat banyaknya tandon air, nampaknya tidak terlalu kesulitan terkait dengan pemenuhan kebutuhan air minum. Kita datangi rumah warga. Di sini. Nuwun. Nuwun, Bude. Nderek mendhet gambar Kali Reno. Kula ing ler gunung. Nggih. Nggih. Mboten, nggih namung nggih. Mbok menawi wonten sederek teng Jakarta kangen kalih suasana Kali Reno. Niki nembe panen ta, Bude? Nggih, Pak. Anu, ladang pantun. Nggih. Ten pundi ladange? Mriko ngandhap. Ngandhap. Lak lepen. Oh. Tapi toyone mboten anu, mboten Niki kesulitan. dari niki. Lah nggih. Nggih, telat kula anu langsung niku saluran kali Kengsari niku. Oh, niki mboten Kengsari to? Mboten, niki sing niki Kengsari sing turute kalih. Oh, anu ngangge diesel. Mboten, selang. Selang. Oh, namung di Dicuk niku. Nggih. Ngoten kek ngalir. Tapi sae nggih, Bude. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak, ngoten namung sekedhik. Nggih, alhamdulillah. Saged tinggi bahan pangan. Menawi toya kagem anu, kagem napa? Minum. Minum. Mriku. Pinggir kontrakan. Oh, Wetan wetan desa niki. Yen kalen. Anu sumber ngoten nggih. Andhap, Bu. Niku pripun, anu urunan nggih per bulan napa Mboten. nggih namung Sumber, Pak, sumber jadi sanyo. Sanyo? Oh, namung pasang piyambak-piyambak. Pasang piyambak-piyambak. Oh, lah nggih. Nak mriki niki namung tiyang sekedhik nggih anu sik tutup ngoten ajeng. Lah nggih. Daerah mriko-mriko nak ketiken asal bantuan toyo. Oh, nggih. Mriki mboten. Nggih tutup, alhamdulillah. Nggih. Ya mriki anu nggih. RW piyambak nggih. Nggih niki RT kalih, RT setunggal Jarangan mriko. Oh, ndereke Jarangan niku. Jarangan. Jarangan. Oh, Jarangan. Kalireno anu dusun napa mriki? Mriki? Mriki niki desa Kalireno. Kalireno. Tanjung Sari. Nggih. Nggih. Kadose Jarangan mriko. Lah kan niki pun tapel wates Sidarjo. Nggih, ler piyambak. Niki Tirtomoyo. Napa sampun kawit alit ten mriki? Nggih kula. Eh, yuswa pinten, pangapunten? Kula Nggih. Sekitar pun 7 gasanan gasal pun enten. Gek pun wayah pinten? Wayahe pinten, anak kula gangsal, putu kula 8. Gangsal ten mriki sedanten napa merantau? Ten panten mriki namung setunggal mbajenge sing kula. Mbakoni. Nggih, sing setunggal lagi enten Medan, sing tiga enten Jakarta. Eh, nyambut damel napa? Apa nggih merantau, merantau. Oh, nggih. Nana ning dipun gadah griya enten mriki. Nggih, mboten dagang napa? Boten. Lah nggih. Anak pun sing dalem niku konveksi kalih nyambi napa niku? Nyuci sofa, nyuci sofa. Oh, nggih. Sing mereka nggih anu daleman anu mriki sami kalih mriki. Nggih, sing jajan Dalem. niki nggih. Oh, nggih putrane nggih. Nggih, Nggih. nggih. Kula sing etan putrane. Nggih. Bapak sing bajeng niku asal daerah Pucungan. Pucungan. Nggih. Tekil. Nggih. Nggih. Ijen ta, Pak? Nggih, ya Mbak. Ajeng ten Tirtomoyo ge. Oh, nggih. Sekalian. Nggih. Pun nate ta, Pak? Lah anu simbah kula ten anu Ngrejeng Kayangan. Oh, nggih. Gek sering lewat mriki. Kula riyen pun nate mondok enten Jatiroto sing nggone Bu sinten niku, Mita. Bu Mita, bidan. Nggih. Lah napa? Kula niku mak enten warung. Oh, anu gerah. Nggih, mak enten warung, ceritane sing warung niku tiyang Tirtomoyo ping Blaraan ngoten. Oh, menawi Blaraan sing mriko anu nggih, Tunjangan, Tunggangan. Nggih. Nggih, daerah Tunggangan mriko. Nggih. Oh, mbak jenengan Ngrejeng. Nggih. Nggih, matur suwun, Nggih, Bude. monggo, mboten. Mugi-mugi, matur suwun, mugi-mugi panene tansah sae, awet sehat, ngomong anak putu. Amin. Bareng riyin. Kita bergeser ke rumah berikutnya. Jadi memang satu apa ya, ciri khas budaya yang kearifan lokal. Ketika kita mengunjungi satu wilayah, tentu kita juga harus ada unggah-ungguh atau sopan santunnya. Ini akses jalannya masih berbatu untuk dari rumah yang itu ke rumah yang lain. Tampak tertata rapi, seperti terasiring kalau di persawahan, tapi ini perbukitan batu. Nah, ini. Khas dari warga dusun yang memiliki hewan ternak. Biasanya untuk apa namanya? Dan ini pintu masuk Kali Reno dari sisi barat. Mandat video. Kali Reno. Napa? Nggih. Napa anu pun wayah panen? Dereng kon iki. Nenggoni king kethek. Lah, napa janjian kok ditenggo? Kula mriku riyen nggih. Kita lihat. Darjo. Pripun? Mendhet gambar Kali Reno. Kita yang dari sini ada dua rumah. Kita lihat. Adun. Badhe mendhet gambar Kali Reno. Oh, nggih. Mbok menawi enten sederek sing kangen kalih suasana Kali Reno nggih konten YouTube. Oh, nggih. Kula saking Darjo, Oh, Wawan. nggih, monggo. Nggih. Pinarak mlebet. Matur suwun. Niki nembe ndantosi. Nggih, niki lho anu kerapeke niki. Oh. Menawi mundhut semen kalih pasir ngoten king Ngidul terutama ya. Wonten Tirtomoyo. Oh. Lah, napa anu? Menawi keng ler kacek regine napa medane ingkang Soale nek idul niku anu pun mboten hitungan mobil, mboten apa pun saking material mriki. Oh, lah nggih. Niki 9 griya nggih. 8, 8. 9. Menawi toya mboten enten masalah nggih, Pak, nggih. Toyone mboten enten kendala nggih. Nek kadang-kadang nggih enten. Nek dibantu mboten napa-napa. Nggih, sinten ngertos mengke enten sing Ya nggih. mirsani. Anu nggih mboten napa-napa. Lah nggih. Rada berkurang nek tiga mah bingung. Oh. Berarti yang ten peken ngono ten anu, ten Tirtomoyo. Nggih. Jadi Apa ya? Yen Kali Reno niku dusun apa RT? RT, RT ya. Dusune nderek Jarangan. Jarangan. Nggih. Nggih. Pohon besar ya, sudah berusia ratusan tahun. Mungkin kena apa ya? Angin mungkin. Ya, karena faktor sudah tua dan lapuk. Rata-rata tiap rumah memiliki hewan ternak. Baik itu kambing maupun lembu atau sapi. Kita kembali ke atas. Jamin pasti menggeh-menggeh. Tapi menyenangkan karena udaranya segar. Meskipun menggeh-menggeh. It's fun katanya gitu. Suwun Pak De, bareng riyin. Demikian tadi perjalanan kami ke Dusun Kalireno, dusun dengan 9 rumah di atas pegunungan wilayah Tirtomoyo, Kabupaten Wonogiri. Sebagai informasi, Dusun Kalireno ini masuk wilayah Desa Tanjung Sari. Semoga konten yang kami hajikan hari ini, kali ini memberikan selain informasi bisa membuat kenangan kembali dengan suasana perdesaan di wilayah atas pegunungan Kecamatan Tirtomoyo. Apabila dalam penyampaian ada kekurangan dan kesalahan, kami mohon maaf. Semoga kita selalu senantiasa tabah, semangat, ikhlas dalam menjalani kehidupan. Selalu ada solusi dalam setiap permasalahan. Salam dari perantauan. Kita akan jelajah di wilayah lain tentunya. Bude, kula lajeng ten Tirtomoyo. Pados gendar puli, anu gendar pecel. Napa nggih? Nggih, mangke sanes wekdal.